Ijih Bapak Ibu, menika papan siraman kalau siang tapi sonten dipun ginakaken upacara siraman. Lajeng sakmenika sampun dipun tata tinata menika wonten upacara kagem kembar mayang. Wonten menika naminipun ini namanya Merak Kinasih. Wonten sejudo utamanya. Lajeng menika wonten kembar mayang. Barmayang ingkang dipun renggo karenggo menika wonten janur lan sanes-sanesipun menika kangge upacara tumuruning kembar mayang ingkang asring kawontenaken wonten ing dalu midodareni. Menika sinaosa Bapak Ibu hadirin, menika nembe situasi kirang saya ananging tetep kawontenaken kadanan menika tamunipun calon boten kathah. Nggih, menika ugi wonten bahwa besok pagi telah siap menerima cengkir gading ugi kangge syarat wonten ing salah satunggaling upacara adat siraman. Ibu budak keluarga hadir. Nggih. Tamu-tamunipun ingkang dipun atesi mboten kathah. Nggih menika salah satu galing upacara tumurun ing kembar mayang utawi wahyu jodho. Wonten ugi ingkang mastani Sekar Kalpo Taru Tiwundalu dalam prosesinya diawali dengan prosesi tantingan yaitu kesiapan calon mempelai wanita akan ditanting ditanyakan kembali oleh orang tuanya ataukah sudah betul-betul mantap atau belum. Kalau sudah mantap nanti baru apa menggugat putusan namanya Sarojati untuk mencari kembar mayang. Nah, silakan nanti kapan-kapan ketika situasi sudah membaik kalau ada acara yang komplit nanti mangke ajeng kula share wonten ing YouTube niko. Sampun disupen like and lan subscribe wonten ing Ari Pranoto Coro Semarang. Bapak Dokter Anto menerima permintaan.